Hello, hello, hello. Ulah bawa arah ya Pak ini. Oke, mana ulah ya Pak? Ayo balik nah, roh wong wedi balik. Eh, tarik ke sana, mana? Wes, wes ora kelar iki. Wes salam dalam sana. Masih, anu sampean korbane kaos mawon. Engke lunyu nek mboten kaos. Wah, gede banget. Ya. Wes. Ya wes.